Sik. Ayo yo, monggo yang uti. Ayo yo. Iya yo, iya yo. Oke yo. Gondes. Dalem. Sing ngersake gubuk asmar sinten wae? Mbah Putri. Mbah Putri. Oh. Kersa joget mriki to Mbah Putri. Nek kono lagi repot. Loh, Bapak Hajat mau teng pundi? Lah dalah. Bapak Salomo. Lho. Loh, kok dadi pengantin sunat? Lagune mendung tanpa udan. Iya. Tak kira pengantin sunat iki mau, Mas. Iya. Jebule ingkang mangku gati. Oh, alah. Iki coba sih. Pak D, Pak Salomo, nyawer yen mboten napa-napa. Oh mengke ya. Oh nggih, lo gua N. Ning wis masuk wis. Fokus ya. Sidik. Oke. Pak Demin. Pak Min, di Pak Min. Pak Min nyambing slot. Mula ta mula. Ya Allah. Yes. Ini fan berat aku ya di YouTube tuh. Makasih ya Pak Demin ya. Luar biasa Mbah Min. Piantune ganteng. Oh, tumpakane Pak Jero lho iki. Pak Jero panas jobo jero. Ora Mas, itu tumpakanku. Tumpakanku paling penak iki lho Pak Demin. Jos. Is. Catatan sakjroning ati. Catatan luntur saya merangati. Aku kowe dadi karawa mergo laran ning gubuk asmara.
Gondes, campur sari sekar budaya. Guayang. Mung siji sing kurang. Apa, Mas? Ya ada wis nukut. Ki urung kukut, Mas. Oh, seragam. Iya tenan ya. Pantesan Bambang wis rada abut ya. Lah iya. Sangel. Mbah Min aman, Mbah Min? Mbah Min aman. Oke. Sehat, Mbah Min? Apa ki? Aku ora roh lho kuwi. Catetan sajroning ati datan luntur saya merati aku kowe dadi garwa merga leren ning gupuk asmara. Alhamdulillah Mas, Bapak syukurillah. Salomo acara hajatannya berlangsung lancar. Nek bayani apa? Monggo. Ayo Bapak Salomo, Pak De, monggo. Ayo yo yo yo. Iya iya iya.
personil nom-nom ya kok ngene Mas, marake kesel. Piye? Saiki? Oh bariki. Cium ya Allah. Pacaane sarwa asri Halo Bang kalah radine. Yo. Ayo. Sambung wanci dahulu. WNG.
Bisa ngumpul
Lagunya diteruskan dulu, monggo. Urip ono kutha pamintaku nimasito ase saksuwene nek bekas iki lho Mas suaramu saya dawa. Heeh dawa wong kepanasan terus. Kaya ngene wong nandang itu campur aduk asmara tekan nyidam sari to aduh dewa jawata kong welas sono amring wak mami yen cedhak tansah mulat sito kowe iki malah jajak geger lho iki senengane dadi tekan endi to iki mau hah enak sing njaluk Sherlock bareng ora sito asih tu pindho mimi lan mintuno ayo bareng nemas hana tapi wajib situ asih tukang demung kusut ya marake mletho ae. Ayo diaturke tembange monggo manut jenengan. Perahu layar. Iki tuh semiran rambutku putih ya Des. Ya maklum sepuluh. Tak kira wis semiran meneh.
WNJ to Mas? WNJYN. WNJ. WNJYN. Wonogiri. Jemblenggur. Jemblenggur. Melampah tapi datan. Semilir Mas, lho sini pojokan kon do turu kabeh lho malan. Pak ampun, oh asan saya Mas Ambon nambah angkler. Ampun sare nggih Pak nggih. Kak. Nah, ngunjuk-ngunjuk kopi ngapa ngunjuk jamu? Ngoten lho. Lah ya wong dirimu kan biyen ya anu ta. Heeh Mas, aku jek produksi Mas. Isik produksi. Isik. Masuk. Mogianto Pemain nek nom-nom piye beda Mas Gunde. Kandhane sing nom dhewe tukang dembung. Apik gitu wan iku. Tapi
walaupun nom tetep kalah karo anak buah ya. Sekar budaya seragame yo anyar. Seragame anyar iki warisan. Oh warisan lu. Iya. Wes mundak berarti Mas. Mokyanto berkaing lidi. Ya, Mas teh ada, Mas Dar teh ada, mau. Ayo, Sekar budaya. Spesial Bapak Hajat, pas ayam mau iki. Pak. Pak Ustadz. Pak Ustadz. Nggak disawer nggak apa-apa, yang penting didoain aja penyanyinya Pak biar tetap di jalan yang benar. Biar cepat sembuh. Oh iya, terima kasih loh ya. Cancane ngene ngendi gelakatmu saja nyambilani. Oh hadiahnya motor. Hatiku sujana kaca karo koncoku Dewi Jauh Sekar budaya jalalala cerah foto jijantung. Srengenge
Bang Muklis nyawer nggak? Apa? Boro-boro. Kok belum nyawer? Orang nyawer ya, si kepriwe. Kepriwe sih. Dia kadang menempoan si Rika. Duitnya digawa apa ora? Ora kok koin si jebela kok. Bang Muklis nyekar nyekar malah nyekar. Nganggo mawar. Nganggo mawar. Oh iya beneran. Lumayan 20 kebek loh. Jan-jan miko menengani. Pak D, lagune napa? Monggo. Oh. Kempleng. Oh, nggih, mangke. Kadung. Dilanjutke lagune Kempleng, Pak. Heeh, mari ki babas Kempleng. Nggih, kalau Pak D lagune nipun apa? Kempleng. Oh, Kempleng mawon. Kowe manut tok ya. Heeh. Sing penting syukur. Ayo. Syukur bisa Gunung desa.
Tobil wong lekan golek momongan niki blonjo napa Mbak Yu badhe pindahan monggo Mas awan-awan lunga blonjo ning pasar paing prawan rondo kanggoku ora patek penting ning Semarang tuku gelang apa anting-anting aja sumbang lagi Mbak Ayu badhe tindak pundi katingaren tindak wae ora numpak taksi dewekan apa ora wedi timbang nganggur kula gelem ngancani Pusi Tobil wong lekan kelek momongan iki blonjo napa Mbak Yu badhe pindahan ampun kula sampean ampun kuciwa monggo sini awan-awan lunga blonjo neng pasar paing prawan rondo kanggoku ora patek penting ning Semarang tuku gelang anting-anting ayo toh ditokne toh apa? Ayo. Pakde lagu nipun apa, Tali Pakde? Kotan, monggo. Yo.
kota-kota esok awan
aku lakon dadi jodone tidak mau tak joget ayo Aku